tejane pengantin putri kang bidaya kerjil saking Tepaswan kinanti mancing sasono rinengko Batari kemurati hangat jawan tah kaji wonten ing jiwa lerogonipun Sri Atmaja pinanganten putri katuraken minangka saking katebihan kumenyar mau probo kentar-kentar winargana widya sumirat babar tejapoyo saya tamu saya cakat saya nganen pranyata menika tejane pengantin kabu ingkang binaya karijil saking Wisma Palereman kinanti mancing sasono rinengko mobiar busai narapati lamun kadalu kata Agung Prabu Miwah Prabowo Agung ateges kebak ingkang enggahan kang sayata adilugung katingal ageman sarwa sarwi kembar saputri lir kadya Bathara Kamajaya ing saangenipun lumaksana Rena ngembang bakung katingal ireng mengesewilis palarapan milo cendani alis anjlirit kadya wulan manggal sepisan Sri Atmaja pinanganten putri ingkang mapan rawuhipun Sri Atmaja pinanganten kagem saking Wisma Palereman kinanti mancing sasono rinengko tanggaping sasmita Sri Atmaja pinanganten putri tumpuking pandalu cetar netra ingkang linambaran budi lugung sakakun putrine ngasta gantalan suruh ingkang pamilih saking suruh Matemurose lirinting tirang sulan lawe menang awerna seta suruh seje lumpah lan grupe ananging yen dinigit padha rasane senajan sami jejer putri saha jejer priya ananging sampun pinesti dadi raja ratu sahare Sri Atmaja pinanganten putri ngaturaken jawat asta dumateng Sri Atmaja pinanganten kakung ngaturaken sugeng rawuh dumateng Kakang Mas ingkang sampun tumuju wonten ing sasana pahargyan Wisma Sri Atmaja pinanganten putri Handoko sakala konangan tiga ing asta ibu bila sebuah kalarepaken panggih palarepaning pinanganten putri pecah berdikari mandiri saking tanggal jawe tiang sepaipun kekali sampun katingal kambang kumomong sekar triwarna kang geseran jika samparanipun kang rokok kanthi kebagian rasa tresna lan asih mawar melati mila kanthi tansah simburan kalajengaken jumeneng kalih Sri Atmaja pinanganten sinengeban sindur ingkang hawarna reta lan seta tinonton ing pangarsa kang rama ing puri kang ibu tansah alus-alus pamedhalanipun ing sasana dampar kencana kanthi sinjang sinduran dumugi wahyaning mangsa kala tumawai putrat saking Gusti ingkang murbe ing dumati nalika semono ana titahing Gusti kang asipat jaluran tatapi wanita ingkang semedya jejering agesan cing alaming madya bangun balai wisma balai krama ing ngarsa sumtulada ing madya bangun karsa tutpuri hadaya anggenipun lumampah dhateng Guru Sagus
pinarang wonten ing sasana Dampar Kencana. Menawa Sri Pojo pinanganten kekalih badhe pun timbang bibit pepet pokokipun semoga. Sakatung putrine legah wonten ing jenggu sakiwa tengene Kang Rama. Dene Kanjeng Ibu badhe tanglet dhumateng Kanjeng bapanipun. Pakne putranipun piyambak kaliyan putra mantu amrang pundi pakne. Apa to bune dadakan ditimbang putra mantu kaliyan putra piyambak. Boten badhe pun benten-bentenaken tansah kebaki katresnan. Bismillahirrahmanirrahim. Sinegeng parikongso tanpa pepindhan. Sinegeng parikongso tanpa pepindhan. Sri Atmojo pinanganten kekalih badhe pun tanam dari Kanjeng Bopo adab ibu hau kakang kawang haji hari-hari nandur supo sing tandur supo nandur keturunanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi aduk luwih jingkang selilan solihah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Amin Allahumma amin. Kalegahaken wonten ing sasana Dampar Kencana semoga. Coro mrikono niki adicara ajar nangis derengipun badhe mapak besan rumiyin semoga ngaturaken pinarang langkah wonten ing sasana sakmenika. Sri Atmojo pinanganten kekalih samya dulang. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Kawitan wonten ing siang menika tansah sesarengan bebrayan lelumbaran agung wiwit wonten ing donya dumugi wonten ing akhiratipun. Boten kebentok-bentokaken pundi rombongan ibu atah saking sakedhik caket saking ketebahan Surabaya, Sunan Gunung Jati, Cirebon, Sunan Muria, Sunan Bonangso, Sunan Kalijogo, Saha Tirta Tegar ingkang wolu, amangka werni kebutuhanipun Sri Atmojo pinanganten kekalih, mugi dipun paringi keturunan ingkang saleh lan salehah. Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin. Semoga akan lanjut terpaulir. Angkat tos.
Oke, tawarkan ke tamu yuk. Yuk, mari minum. Oke, ya, saya meminumkan yuk. Tahan, blok utang. Oke, cukup. Ya, sekarang Alon-alon mas, alon mas. minum sendiri beneran. Lihat kamera mas. Hangagung-agungaken sawijining jatmur itu Allah wafiritu walidai. Sriat ojo pinanganten kekalih. Bangkit saking palenggahan bertemu wujud ing sasora kanjeng ibu so kanjeng bapa. Hangaturaken sumpah syukur. Kaitan ini. Asto putra kekalih. Tangan satunya bawah. Oke, tarik. Kresipun Pegang tangan dua. ingkang rangga pemaisara karami wonten ing sasonatan para kencana. Kasihkan ke saya. Sriat bojo pinanganten putri hangaturaken sebasukan dumateng kanjeng ibu. Sriat bojo pinanganten kakung hangaturaken sebasukan dumateng kanjeng bapanipun. Tangan satukan dulu. Depan dada. Jongkok. Salaman tangan lurus. Cium tangan. Dumateng kanjeng ibu. Ingkang sampun hangandhut sakjroning sawang sasi sedasa arep. Dene sedaya keseripun panjenengan boten saged kawula walas duh kanjeng ibu. Ya ngerti Progus tak tapa lebet kaya kene. Pakai pipi ya, jangan pakai pipi. Diweling kaca padha tukar padukan sang jaga aswane keluarga. Oke, bisa berdiri. Kabula wentah ngantos titi wancinipun dewasa. Saha Sriat bojo pinanganten putri Sembah dulu. Jongkok. engat dumateng Rama. Salaman. Dumateng Kanjeng Rama ingkang sampun ngukir jiwa lan raga. Minangka kangge lantaraning tuwuh gesang kawula ngaduh Kanjeng Bapa. Oke, bisa berdiri. Madep ke bapak ibu sebelah sini. Pegang pinggang lagi mbak. Jalan pelan yuk. Duh Rama lan Ibu. Stop. Mbak E bablas ke bapak. Mbak E ke bapak. Oke. Satukan tangan. Ya jongkok. Allahumma firli wali walidaya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Boleh cumi kanan kiri. Boten namung wonten ing donya sakmenika kala saged pitados panjenengan duh Kanjeng Ibu Kanjeng Rama. Bisa berdiri tukeran. Ananging wonten ing surganipun Allah Subhanahu wa taala. Dereng pungkasan. Siap bojo pinanganten kakung hangaturaken sebasukan dumateng. Oke, boleh cumi kanan kiri. Katuraken dumateng Ustaz Roko Pinarap Rami. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Kajunjung derajatipun ngajejaraken sebagai wonten ing sasana gambar kencana tatosa Raja Ratu Sahara. Semoga